rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amidana bi asrarihi wa a'adana min barakatihi bi darani amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Watrukil mubahati watruk kita buroh itu Bismillahirrahmanirrahim. Watrukil mubahati lan becik ninggal sira al mubahati ingkang den undangaken tolaban karena ngapili tarokil maqamatil aliyati kadue munggah sakehe derajat kang luhur tinggal ke meskipun dibina mahayung luhur ulah. Qala Sayyidi wis ngucap Sayyidi sapa guru isun alil mursafi rahimallah ta'ala la yasihu orana sahli muridin kadue murid kadue santri kadue wong kang ngarepkeun sarua bae qadimun apa makom apa dinginakan makom ail qadimu lana maqadimul makom apa dinginakan makom fi irodati fil irodati ing dalam irodat ngarapakan atayatruka singga yen ninggal si murid filal mubahati ing pagawean kang den wenangaken wayaj alu lan anda diakan si murid makanan ing panggonan makanan kulli mubahin ing panggonan saban-saban kang den managen langit managen saban-saban kang den mubah unang tarkahu ing ninggalekul ma'murat kang den parentah syar'ian ing dalam bangsa syara min mandubin saking kang den sunakan aola atawa lewih utama wa yazdanibu lan narima ngadohi ieu si murid murid al mubaha ingkang den wenangaken ka annahu kaya satuna si murid nahu kaya satu si murid manhiun iku dan cegah ya barang marniun manhiun nahayan iku mahyar ni mahyar rohni wadat marniun wadat manhiun iku dan cegah anhu saking mubah karohatan tanjihan kalawan makruh tanjih waqad ajma'u lan teman-teman ngumpulakan ya ulama ala anna kullaman ing atase saben-saben wong mahada kang ada dasari ieu si wong mahada kang ada dasari ieu si wong linafsihi kadue daya ke si wong yalki kabar rohsi kemurahan gawe kemurahan rukhsah dunal ajaib oranana persajahan la yaji'u orana taka la yaji'u la yaji'u orana taka min husakin siwong syai'un apa sawiji-wiji fitariki dalam tarik dadalan
Qala Sayyidina wis ngucap Sayyidi sapa guru isun alil khawas nyatane Syekh alil khawas rahimallah ta'ala ma ja'alallah orang sandayakan Allah sapa Allah ta'ala al-mubaha ing mubah illa tanpisan angin tanpis ngabungahaken illa tanpisan angin ngabungahaken libani Sayyidina Adam kadue bani Gusti Adam alaihi salatu wassalam min masakoti taklid bani Sayyidina Adam kurang min masakoti taklid saking masyakoh saking kapayahan kang kaperdihina rakaballah waktune nyusun Allahu ta'ala sapa Allah ta'ala bidawatihim ing dalam date iya bani Sayyidi Adam al-milala ing milal condong tela minat taklifi al-milala ing bosen gitu minat taklifi saking kaperdi walau anna Allah lamun kasalan lamun satune Allah ta'ala lam yarkabi korana nyusun ya Allah fi dawatihim ing dalam sakedat ya bani Sayyidina Adam al-milala ing bosan lam yashro mangkana nyari atakan ya Allah lahum kadue ieu bani Sayyidina Adam al-mubaha ing mubah kama fa'ala kaya barang kang wis migawe ya Allah bi malaikati kalawan sakeh liannahum karena satune malaikat layarifuna iku orana waruh ya si malaikat al-milala ing bosan to'an al-milala ing bosan to'aman ing rasane kadue bosan ing rasane papanganan palidalika kadue mengkono li anahum layarifu maka ana ieu malaikat disabihuna iku pada maca tasbih si malaikat al-laila wan nahar ing kuting lan beurang layap turuna iku arnana bosen ieu si malaikat layap turuna tegese orana bosen ieu malaikat walayaminuna karena bosan si malaikat kola ngucap ya jadi al-khawas walam kanal kaumulan dalam samang-samangsa ana al-kaumu sapa kaumin sanihin saking kalakuane iya si kaum al-ahlu itu ngalakil ajaib kalau pirang-pirang persejaan duna roksi oranana kamurahan tolaban kana ngaprilit taroki kadwe munggah kadwe duhur sarwa baik kama huwa kaya barang huwa kang utai huwa ya barang maklumun iku dan kina waruhi min ahwalihim saking sake tingkah yet kaum tolabu iku ngepre iya kaum kabe minal muridina saking muridin kabe al amala ing amal ala takdilil mubahati ngepase ngadikakan kang dan menangakan yahdahum ing sungguh-sungguh iya si muridin waya jaluna lan andiakan si muridin maka nazalik
Makana dalik ing panggonan mangkono madkur kana amal to'atan hale bakti hale to'at sarwa bayu sabuna den ganjar ya si muridin alaiha ingatase to'at jadahum ingati dari si muridin wa yaj'aluna lan andari akan ya si murid makana dalik ing panggonan mengkono amal to'atan ing to'at yusabuna hala dan ganjar ya si alladina alaiha ingatase to'at Fain lam yajidu maka lamun orana namu ya si muridin to'atan ing to'at baktiatan nurut nanona maka nganiatan ya si muridin al mubaha ing mubah bil mubahi kalawan mubah min aklin saking mangan wa kalamin khairon lan ngomong ingkang becik wa kalamin khairon dan tarasan ingkang becik katakwa kaya ngalap kekuatan aral ibadati katakwa kaya takwa aral ibadati ngatasi sakehe ibadah biaklitil kasyahwat kalawan mangan mengkono kapengen syahwat tegas nama wazawalil ubusati lan ngilangaken sifat mentah merengut lan ngilangaken sifat merengut bimubasitotin bimubasitoti ikhwanihim salah dan bimubasito bimabasitotin mafailun khotalan khotilun bimubasitoti ikhwanihim kalawan ambabarakan saja si muridin dibanding kalawan kalawan bukti kalawan rarasan wanawi dalik lan saumpama mengkono bukti wa khodulan ngalap yutong kabeh al muridah wa khodulan ngalap yutong kabeh al muridah murid inawi kalam turu wa amin gaya darurat saking orang darurat wabil aklilan kalam mangan min gaya juin saking orang menuju inwen wabil kalamilan kalawan rarasan Maradu maka maratkan dua kaum kabeh penghulu lama ayu sabatu kabeh
takallamu lan narima rarasan ieu si murid dina yustahabu ing dalam waktu ngeden sunahakeun al kalamu apa rarasan wa kadzalika lan sadaya mengkono akhatul murida binami min ghairi daruratin madkur belah madkur ge hade bae akhadu iku ngalapi ulama atenapi kaum kabeh al murida ing murid binisyani kalawan lalian wa bikhtilami lan kalawan gimpi wa bi mati rigli lan kalawan ulah ngadawakan lan kalawan midarakan sikil manamat dawa panjang tegas tengah lelumpangan suku lan kalawan midarakan sikil fil laili ing dalam wengi wawin nahari atawa awan illa lihajatin angin karena butuh wa khodulan ngalapi kaum kabeh atawa ulama ing si murid bil khawatiri kalawan sakego maratas walalam tastakbiro lan sanajan ora natas tapi khawatir wa khodulan ngalapi ulama tenapi kaum kabeh ing si murid bi akli syahwati kalawan mangan syahwat al mubahati kang den sake kang den gunakan sake syahwat sake kang den gunakan likauniha karena anane syahwat aklu syahwat tawaqafu iku mandagi aklu syahwat anit tarofi saking munggah wa fi zabur lan ing dalam kitab Zabur Sayyidi Daud alaihi wassalam ya Daud hadir becik di sira wa angdir hadir becik di sira farih hadir becik di sira wa angdir lan becik wawadaini sira kaumaka ing kaum sira an akti syahwat saking mangan sake kapengin sake syahwat tarwaba baina quluba ahli syahwatina kasabul hati ahli syahwat mahjubatun itu dan hali saking isu sebab hati sampai hati kama anna akla syahwati lan kama kaya barang anna akla syahwati insakini mangan syahwat yatrodu iku nolak ya akla syahwat al abda in abid an hadratillah saking hadrat Allah ta'ala pada dalika maka kaya mengkono mengkaliat toridu hajatin iku idarakan sikil dari hajatin saking salian butuh min bari hajati jami'i suhul adab saking salian butuh kang ngumpulaken salian adab
ngulakeun alane adat jami usul adat iku kanggo atau nabi utawi kanggo ngumpulakeun senengkeun alane adat utawi kanggo ngumpulakeun alane adat sudi eswan sawaun dimesu ala goreng waqala lan ngucap ya waqala lan ngucap ya waqala lan ngucap ya waqala waqala qala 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 wa maqalli kufrana kaya manaka waqala kamana ya waqala aidon waqala lan ngucap ya kamana ya kaluhur kaluhur ini jauh amat kan lembar belah itu orang nyaran kalau rawah waqala lan wis ngucap ieu saidi alil khawas aidon halemaning laya belugu orana tumeka orana sampai sarua bae al muridu sapa wong kang ngarepkeun maqama sidqi ing derajat bener ing makom bener ing makom sidik sarua bae hatta yazida sehingga yen tah muwuhan ieu si murid kita dimi amrillah ing dalam ngagungkeun perkara Allah taala wa nahihi lan cagahan Allah payap alu maka migawe ieu si murid al manduba ingkang den sunahakeun ka annahu kaya satuhune mandub wajibun iku kang wajib yajibu wujuban wa yaztanibu lan narima ngadohi ieu si murid teh al makruha ingkang den sengiti kana makruh kana upaya satune si murid haramun iku wayasani bulan ngarima ngadohi ieu si murid al harama ing barang haram kana kaya satune haram kufrun iku kufur wayanwi lan nganiatan ieu si murid wayanwi lan nganiatan ieu si murid bijamil mubahati kalam sakabeh kasakehe kang den wenangaken khairon ing kabecikan yusa pada peninta dan ganjar ieu si murid ala zalika ing atase mengkono mubah fayanwi mangka niatan ieu si murid bin naumi kalawan turu fil kailulati ing dalam kailulah ataqwa ing alap kakuatan ala qiyamil laili ing atase ngadag wengi wayatana walu yataba adulan narima merkoli ieu si murid ba'dha ba'do syahwati satanya syahwat
Kulu iku ngucap ya lisan lisahibi Kamu kangen dionema eskun anu sira mati isun pribadi Allah setelah persediaan isun mun kana sira mati isun sira pribadi Allah tinggal sakna isun wa illa yakun soro suka maka soro suka soroa maka nyilakaken isun ka ing sira atanapi nurama manana ngaruksak isun ka ing sira wa kadalan kada kaya mengkono yanwi nganiatan ya si wong libasi syab kalawan anggotan ganjaran kalawan anggotan bilibasi syabi kalawan nganggo sake dodot kita ganjaran al-fakhirati kang aheng idharon nikmatillah ing ngadonirkeun nikmat Allah minal hududi oranana babagian an-nafasaniyati kang bangsa awak-awakan wa kadzalika lan kaya mengkono ieu yanwi bil libasi siap ya kulu mangan ya si wong azza ida ingkang wuwuh minal to'ami saking to'am wal bilang kang adang al uluwi kang manis min syarobi saking papanganan di ajli istijabati a'dha'i karena arah-arah badanan sakehe anggota si wong liyashkura darapun yenta syukur ya si wong Allah ing Allah ta'ala bi azmin kalawan gawe payah wa qad kana Abu Hasan Asy-Syadili rahimahullah lan teman-teman wis ana sapa Abu Hasan Asy-Syadili rahimahullah ta'ala yaqulu iku ngucap ya Abu Hasan Asy-Syadili sabihe kadue sake sahabat ya Abu Hasan Asy-Syadili kulu mangan siramin atyab kulu becik mangan siramin atyab bitam saking leuwih becik-becik ke papanganan wasyrabu lan sira kabeh min al-bisyarab saking enak-enak ke umbean wana mulan turu sira kabeh ala autan firos ingat saya leuwih becik-becik ke ieu samak ampar wal amparan firos wal bisulan nganggo sira kabeh alaina siabi ing leuwih lembut-lembute dodot fa inna ahadakum mangka satune salah sawiji sira kabeh fa'ala ikut tatkala migawe si ahad dalika ing mangkana madkur kana atiyabat am asyrabu minal ladai mina alladhi ya madkur beh wa qala lan ngucap ye si ahad alhamdulillah yastabihu maka nyubadanan kullu udin apa saban-saban anggota fihi ing dalam yasihad li syukri kadoi syukur bihilafi ma idza akala kan perbedaane barang idza akala tatkala mangan yasihad khubzan khubja syair ing roti kacang syair dan orang maknana leuwih becik-becik khubja syair ing roti kacang syair bil milhi kalawan uyah walaisa lan oranana iya khubjas syair al iba ata imba bandingan wanama lan turu iya siahad alal ardi ingatase tanah wasyaroba lan ngumbe iya siahad al ma'a ing banyu al malihi kang asin atau lebih kang uyah asihna ingkang kental
Waqala lan ucap ya si ahad alhamdulillah fa innahu maka satune si ahad yakulu iku ngucap si ahad dalika ing mengkono madkur idza akalahu jasair wa indahu lan iku tetep ing dalam sanding si ahad ya ismizazun utawi murengket ati wa indahulan sandinge si ahad ismi zazan ing bae ing murengket ati wa ba'da suhri lan ing satengah bendu ala makdurillah ing atase papasten Allah taala walau annahu lan lamun tasatune ya si abid si ahad gitu si ahad nazaro ikun nabi ya si ahad bi aidil basyirati kalawan ain basyirah kalau maka paningali la wajada maka yakunu ya si abid ahad si wong laburung al ismi zaza ing murangkan ati wa syuhra lan bendu alladhi indahu kang indahu ing dalam sanding si abid yarji'u mangka babah yarji'u fil ismi yarjahu rojeh menggulakan kaninya ya si abid yarjahu mangka menggulakan ya si abid ahad menggulakan ya si fil ismi ing dalam dosa alamat ing sewang tamat suka ya si wong bidunya atau binurut anut bidunya kalawan yakin kalawan yakin bainal mumtaniya maka satune wong kang mumtani wong kang narima kacegah lain wong kang narima kacegah lain mutam fa innal mutamati maka satune wong kang anut atau nurut atau suka di dunia kalau dia paala maka digawe ieu si mutamati ya barang-barang dunia tugas suka kalau dia main barang abahahu kang ngawenangan barang aku sapa Allah subhanahu